Wes titi mangsane awakku golek kasenengan sing iso gawe hatiku seneng nyenengke ati nyalurke hobi yen ora saiki kapan meneh awakku iso ngetokke swaraku swara sing apik lan enak dirungokke kanggo masyarakat lan golek berkahe. Yen ora saiki kapan meneh awakku iso ngetokke swaraku swara sing apik lan enak dirungokke kanggo masyarakat lan golek berkahe.